bali turu meneh. Bang wis nganti kesel ngopo-ngopo kok malah bali turu meneh. Dumeh prai turu-turu apa tangi? Tangi kok malah turu-turu wae. Ngumpul tenaga apa? Anggo tangi. Malah mung tangi kok le coba ayo. Cepet tangi turu-turu wae ngewangi-wangi ngopo-ngopo ya. Iki lho. Ngewangi iki ora apa-apa. Dumeh prai terus mung turu-turu. Penak timen aku nganti kesel ya kan masuk. Jan ponangan meneh.